sugeng rawoh. Jaba bayangke, Ana dalan setapak sing orang mu nunntun langkahmu maju, tapi uga busa ng gawa awakmu mlaku mundur. nyusuri waktu. Nah, Dino iki kita kitaar bareng-bareng jelajah Tur Falls dalam Marina, yaituitu lelampahan menyang jantunge wilalah sing kebak cerita sing wis meh lali. Itine kabeh iki yaiku saka gagasan siji iki saka penulis Juan Elias Andres. gunung kuin dudu misahake, tapi malah nyawijiake. Lah, filosofi sing koyyongngen iki sing dadi rohe saben meter ing Tourvals de la Marina. Dadi, spiro adohe rute iki kabeh Han10km Bayang nowae10 km ngliwati lebak lan pucuk gunung se wis dadi saksksi bisus jarah atusan tahun Lan dutumongng da Tanjakane kuwi lho total wis saka 5670 meter. Yo pancen tantangan fisik tenan, tapi kabeh kuwi bakal kebayar lunas karo pemandangan lan cerita-cerita sing bakal ditemokake ing sadawane dalan. Kabeh lelampahan iki wis dirancang kanthi teliti, diperang dadi 6 tahap, lan saben tahap kuwi duwe karakter lanskap lan cerita sing unik dhewe-dhewe. Nanging Rute iki ora mung soal jarak lan tanjakan yo. Iki hasil lelempahan 8 tahun kanggo nggayuh impen gedhe, yaiku nyambungake maneh lebak-lebak bersejarah ing Marina Alta. Ora mung nyambungake dalane, tapi yo budayane pisan. Konsep utamane yo iku mbalik cara kita ndeleng gunung. Biyen kan gunung dianggap tembok sing misake. Nah, rute iki ndeleng gunung dadi jembatan. jembatan sing nyambungake komunitas, nyambungake budaya, lan nyambungake sejarah. Desain rute iki dipikir nganti detail banget. Coba bayangna, sampean ora mung mlaku ing dalan setapak, tapi ogoh bakal nglewati alun-alun desa sing isih urip, mandek ing sore kastil kuno, lan nemokake sumur salju sing delik. Kabeh kuwi nyeritakake babakan urip ing jaman biyen. Dadi iki luwih saka olahraga. Iki bener-bener nyilem ing budaya. Lan ing sadawane dalan sing apik banget iki jebule akeh cerita sing delik. Rasane saben watu, saben wit kuwi nyimpen bisik-bisik legenda lawas sing nunggu dirungokake. Para pendaki bakal mlaku liwat lanskap sing isih ana kumandang cerita El Sigener, tokoh memedi sing jarene seneng nyulik bocah-bocah nakal. Wah, cerita sing biasane digunakake wong tuwa kanggo medeni-medeni anake ben manut. Rute iki uga buka sejarah sing ora kanyana-nyana. Contone cerita kayu mobila. Kayu sing aji banget iki jenenge dudu saka jeneng wit, tapi saka salah paham sing lucu. Para pekerja mbiyen salah maca label kiriman saka pelabuhan mobil Alabama. Dadi sejarah lahir saka salah ketik. Nanging, rute iki oga jujur, ora isi nuduhake kasunyataan sing pahit saka sejarah desa. Contone, Cerita babakan lengkungan watu kuno sing dijupuk paksa saka omah petani banjur dicolong. Iki ngelingake kita, yen warisan koyongngen iki rapuh banget. Kabeh cerita mau aire dadi siji gambaran sing luwih gedhe, ya ikulankabehewe. Lelampahan iki ngajak kita ngapresiasi, yen saben bukit lan lembah lembahing ke kui sejatine artefak sejarah sing isih urip. Penulilise nggambarake wilayah iki koyong ngono, Maksute, ya tembok-tembok watu garing sing ora ana enteke, sing bentuk teras ring ing gunung-gunung kae, kuwi kabeh bukti kerja gerase manungso nganti atusan tahun kepungkur. Landskap iki wis dadi saksi bisu saka macem-macem guncangan sejarah. Saka pengusiran kaum morisko, sing ngowahi kabeh kawanan ing kene, nganti pabelguh kolera sing medeni lan ninggalake loro ati sing jeruk. kabeh kedadean kuli sing bentuk karakter lembar lembar sing kita gitu liwati saiki. Ukara sing hake atit saka wong itu o lokal iki nuduhake rasa wedi lan salah paham sing jero banget babakan koloni Kusta von DWK percaya yang tembok kui bisa nahan penyakit ben ora nyebar liwat angin. Dadi rute iki orang mung ngetutake dalan sing wis ono. Iki uga tumindak pemulihan. Salah siji kemenangan paling gede saka proyek iki Yaiku nemu kake maneh dalan watu lawas sing wis lali sing nyambungake Beni Rama lan Ebo lan kabeh kuwi bisa kelakon amarga elingane para sesepuh lokal. Pungkasane, sawise mlaku-mlaku nyusuri jaman kepungkur, kita tekan ing siji pitakonan gedhe, pitakonan babagan masa depan. Mlaku liwat lemah iki mikso kita mikir meneh babagan sejarah kita dhewe. Pengusiran ka contohne, Kui duduk ngusir wang asing, nanging ngusir pakso penduduk asli sing leluhuri wis ngerasuk agomo Islam. Iki koyo tatu sejarah sing isih kroso laraningan disa iki. Penulis sing gawe perbandingan sing jujur wae, medeni. Geni alas, sana ngrusak banget, alam isi bisa pulih maneh Nanging pembangunan beton, kui karusakan sing permanen, tatu yang lanskap sing ora bakal bisa mari. Kutipan niki koyo koyo dadi intine kabeh lelampahan. Sawi sendelo kabeh kaendahan lan sejarah iki, kita dadi ngerti yen ono ancaman sing nyoto. Iki panjaluk sing tulus supaya kita kabeh njogo warisan urip iki saka spekulasi kuto sing ora mandok. Dadi, penjelasan iki ora menehi jawaban sing gampang, malah menehi tantangan utama kanggo kita kabeh. Pitakonane yo iku Kepiye carane kita bisa seneng-seneng nikmati lanskap iki nanging ing waktu sing padha kita uga dadi pelindunge coba direnungake